Mas Pendoro wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane. Yayi Rawati kowe nampik katresnane Kartopyaga ya golek sing kaya ngapa? Bakale kowe mukti Wibawa Nyakrawati mbau denda merga calone Kartopyaga ing dadi ratu ana ing negara Tirta Kadasar. Lha kang kaya mangkono tampanen katresnanku ora bakal kowe tiba ning Padastur ning tiba ning kasur babut yang kebak kamulyan sawangen Kartopyaga iki. Yoga wong kang kaya kuwi nadyan kaya ngapa lan kuwi sing jenenge katresnan kuwi sipate suci ora bakal sulap nyawang brana pijes ora bakal kegiwang kelawan derajat pangkat ingkang dhuwur ning lambarane wong bebrayan kuwi amung tresna sing nyatane kabeh mau kanugrahan saka Gusti ingkang diparingake marang titahe sing nyatane titah mau ora bisa nampik sarta milih upamane kowe lakon rudo paripeksa ngrabi kelawan aku menungso iso ngrancang rabi karo sapa ning menungso ora iso ngrancang katresnane kanggo sapa mongko cetha lamun kebabar pisan ora ana tandha-tandha rasa tresnaku marang kowe Kartopyaga. Wong wadon ora kena dieman gubyo kabotan pinju. Yen pancen ora kena ndak lus bakal ndak kasar. Sepiro banggane wong wadon kowe? Amin polawan anggulir singo nabdo kaduyun kanubro
Kanggo gawe wong cakrak sapa? Lek nom mripatmu bocah Mandura aranku Kakrasana kowe sing jeneng Karta Biyoga ya dasar Prayata kowe tak kandhani ringkih-ringkih wong lanang lamun tong rudha peksa rasane wong wadon mula kang kaya mangkono ri palungguhan iki kowe kena guru godho lawan Dewi Irawati waton pinter nglangkai bangkene Kakrasana ing kene dalan baktimu kowe. Entuk-entukane bocah ora gelem gugu kandhane wong gerang. Kowe tresnani wong ayu ki larang regane yen ora waspada glandang nyawa nyatane tenan. Ning bapakmu iki Kuranda Geni sing bakal golek bela sapa Mrantata.
Kelumapat kumpret swara cempare Bathara jagat mangestu para anak kunduk Erawati. Anggen kuangan tuantu saprangan Yanti Bali. Kaya ngenteni sileming prau gabus cumule watu item saka dasaring samudra. Bantere pandongaku satemah dijabahi dening Hyang Agung ketitik kowe wis bali marang Mandara kanthi kahanan wilujeng Niskala Erawati. Inggih Kanjeng Rama sembah pangabekti kula punjuk. Ya, ndak tampa wong ayu. Nuwun pangapunten. Babar pisan kula boten wegiwa bilih. Saodotipun ingkang putra menika Lena lajeng Cilindra dening putra Narendra ing tirta kadhasar nenggih Raden Kartapyoga inggawe saking pengayomaning Hyang Agung satemah wonten pawongan ingkang paring pitulungan dumateng kula nyirnakaken dumateng Kartapyoga lan amboyongi kula wangsul wonten ing negari Mandaraka Rama. Lah banjur pawongan kuwi sapa Erawati? Inggih ingkang samangke sebra wonten ngarsa paduka menika lare dusun utawi kademangan Widara Kandhang tlatah Mandura. Naminipun Kakrasana ing sampun milujengaken kula Kanjeng Rama.
utamaning nata Budi Bawalaksana Dalah kowe ingkang nama Kakrasana puninggih kasinggihan sinuwun bekti kula katur ya ndak tampa nadyan ta wong sak donya kabeh wis kebrebeken lamun ta panjenenganing sun anggelar sayembara sapa ingkang bisa milujengake putra putriku ya wis Irawati marang negara Mandaraka bakal yen kakung ndak palakramakake ning mestine Kakrasana bisa ngilo kawan gitoke dhewe kowe mung bocah desa esa-esa paribasan cebol gayuh ngawiyan wong wuta ngitung lintang luku sinawat dalang kayu tangeh kenane cepak luput kula kang mangkono tinimbang bebarang wirang apa kira-kira kowe pantes lamun ta mengku sekari kedaton Mandaraka Irawati gagasen kuwi Kakrasana kalangwan ngekono pang sumirat aduh kukulut sanggang narado ingkang matedak wonten ing negari Mandaraka sembah pangabekti kula kunjul ora perlu bekti marang dewa ning wong sing wigati kowe wis tumindak luput mongko sing jenenge ratu kuwi hambeke Bawalaksana ora kena nglincati sabda kang wis karedar anggonmu anggelar sayembara sapa wae sing bisa nyelametake ya kuwi Irawati jari yen lanang bakal ndok angkat dadi putra mantu ning nyatane piye malah kowe ngino malah nyepelake marang derajate wong Sudra Sampali ya kuwi si Kakrasana kowe tak kandhani negara iki tetep bakal kisruh donya iki bakal giduh lamun ta ana ratu sing mencla-mencle rembuke kaya dapurmu kuwi Saryawati nyuwun pangapunten ingkang agung kejaba saka kuwi nadyan to lamun to kok sawang ngangge netra wadak pancen Kakrasana kae wong sing tanpa daya nanging yektine kuwi dudu wong sembranan merga tedak turun Mandura majane Prabu Basudewa sing calone dadi ratu ana Mandura kebangetan anggenmu supiyah lawan pepodo apa? Nyatane wong tuamu kaya ngono tembunge. Aku digepuk nganggo tembung sing prasasat dipadhake karo kewan. Mongko Blaka Suta blak utang terus terang. Aku ki mau ngeterke kowe bali marang kraton babar pisan rawa ceceking rasa. Aku kepengin ngrabi karo Irawati babar pisan ora. Ning netepi dharma kasatriyan sing kudu labuh marang wong sing butuhake. Ning bapakmu tembunge agak sugar kaya mengkono. Nadyan kaya ngapa lan kepiye aku wis kebacut tresna karo Kakang Kakrasana. Tresna kaya apa yen ora dipangestuni karo wong tuwa ora bakal barokah. Tetep aku pengen dadi garwamu. Ora bakal kelakon, tetep bakal bisa kelakon. Carane piye? Aku tengono ae.
Apa kaya ngono kuwi kelakuane wanita utama? Benareswara Kresna kalanggunging tresnanira mring sang Hyang Danon dinawi mongko pisah unggianipun Kukulun Bathara Narada bekti kula. Ya, tak tampa kekrasana sing sabar ya, Nger, sing sabar. Ya pancen bener kaya ngono kuwi. Hambeke satriya sepi pamrih rame ing gawe tetulung tanpa ngarep-arep bebungah apa-apa. Ning ngene. Samuneri palungguhan iki jagat ngangkat marang derajat kamulyan kita. Merga jeneng kita wis mraja ing akerep punjul ing apapak mongko dadi mustikane wong Mandura. Ripalungguhan iki kahyangan lagi gonjing merga pangamuke ya kuwi Narendra ingkang ngrabasana kahyangan ratu saka Rengga Bumi. Ratu saka negara Rengga Bumi ya kuwi Prabu Naga Prasanta ingkang nitih gajah aran Gajah Puspadenta. Wis kapataran tinuding ya mongko prasane nguter dadi jodho. Ayo Ripalungguhan iki munggah kayangan dadi jagone para dewa. Inggih yen tela kados mekaten boten langkung sendika ngestakaken dawuh. Lon-lonan ngliwati kali cing-cing guling men rancak sing dadi lakune. Nggih ngestakaken dawuh Bu.